Pandhawa tata gati wisaya Hindriyaksa sara Maruta pawana bana marga Samirana lan parayang Panca bayi wisikan gulingan lima Panca bayu wisikan gulingan lima ing tokok lan kuwi bilung wonten pengendiku ing dawuh sinuwun Sang Prabu Gudadharma miji dhateng piswanipun Abdi Paduka kula pun togog wonten dawuh kanjenge negara Ngalengka Diraja wis kepungkur adoh negaraku kok bentek brubuh Ngalengka temane kabeh padha modar matiya ragane Dasamuka ning nyamaku isih bisa raton. Aku wis mudhar ning panggah dadi ratu kok. Lah nggih niku. Namine wong peng-pengan niku kados sampeyan niku. Wong dadi ratu kok sak mudhare niku nembe jenengan niku. Negara Tawang Gantungan iki swarga mulya tumraping Dasamuka. Swargaku kamulyanku kang sejati. Jenengan pikir langkung rumiyin. Mriki niki nggone Sukma Sasar, mriki niki nggone Ilu Banaspati, Demit Jerangkong, Waludoyong, Pocongan. Mriki niki nggone Sundel Bolong. Apa rumungsane sampeyan niku peh ketoke mompyor ngaten niku rak sing nyawang sampeyan dhewe. Ning sejatine mencok teng kayu watu. Ning sejatine sampeyan niku manggon ning panggonan sing ora sak benere. Kudune nek gedhe labuh labete utama tumindake. Jujur pakartine, suci atine, manjinge wonten swarga mboten teng kaya ngeten iki wau. Sapa sing ora ngundangke jamanku dadi ratu mbiyen? Nggih kondang sakpole sampeyan niku. Hong gamane sampeyan niku mawon trikalane sampeyan isih sugeng mawon gamane naminipun Trisula. Tri niku wau Trisula niku pucuke telu. Niku gaman wuta. Mboten nampik ala becik bener napa luput murka napa rahayu. Gamane bangsane wong murka niku dadi perlambange Triguna. Nggih niku Rajas Tamas Satwam utawi Alwamah Amarah Tuwin Sopiah. Oncek-oncekane piye kok? Oncek-oncekane wong niku nek mekar kamurkane nek kelantur dadi wutawatine ora weruh bener napa luput.
Nek lena mesti bilayawit pathokane waton kena dipangan mesti dipangan. Ora duwe woh pekewuh. Nadyan nggone kancane dhewe nek kena dipangan ya dipangan niku watake sampeyan dhisik. Mula sing ngadepi dosa muka niku kudu padha njaga nyawane, kelingan boten sampeyan niku. Bedah Binggala, bedah Ngayodya, Maespati, sinuwun Sang Prabu Harjuna Sasara Bau. Prabu Harjuna Sasara Bau niku wau mang tantang mongko lagi cangkrama karo bojone. Bojone Harjuna Sasara Bau niku sinebut Putri Dumas. Dumas niku tegese 800. Mang bayangi ngatasi menungsa siji kok bojone 800 iki nek ora boyoke kuat mula pun jeblok biyen-biyen. Pun mang bayangke niku. Mongko lagi seneng-seneng karo bojone cangkrama karo bojone mang ganggu wamuring dadi berhala gedene ora elok. Sampeyan dicandak, dibondo tangane, digledhek nganggo kreta. Nek sampeyan tekan jaman pati kaya ngoten iki sampeyan mboten eling, nggih sajeke urip sampeyan niku mboten pikantuk pangapura. Niku saestu. Kok, Lun, ora usah banter-banter lho. Kalem wae. Pes ora bacot kowe. Aku wis tau crita marang kowe wingi. Nganti temekaning kala mangsa iki isih ketok citraning Sri Widawati. Sing nganti saiki tak buru-buru wiwit semono kowe ngerti ayune Widawati. Umpuk undung nganti Dewi Sinta tak colong, entek alas, entek ngomah. Ora komanan apa-apa, Kok. Aku nganti mati ngene iki durung kelakon gayuh titising Widawati. Pancen wong gandrung niku ngeten niku kok. Kok nek wis kebacut tresna iki dileki kali sinten mawon mboten mungkin dheweke niku gelem nampa ngeten niku wae. Mesti muter atine. Luwe-luwe wong wedok nampa tresnane wong lanang niku nek nganti ra ketekan penjangkane, trimo mudar niku saestu. Lah nggih. Mula Sinta niku nggih ayu akarya lamong, ngoten. Akeh priya sing kepengin boyong dadi kembang lambe, akeh sing pating clemong, akeh sing gandrung kloyong-kloyong, wong lanang mung pating plenggang-plenggong, plompang-plompong mergo ora kuat nyawang bundere bokong. Lho wis to. Lho nek nyawang wong wedok niku aja nggen bokonge, wah wis tenan. Iso lho pit montor pituntek niku kelakon sae. Nggen kula niku juragan mulut ngantek tulah ngantek. Uripe ketere-terete. Nanti sakyane melu sapa-sapa. Pun sakniki ngeten mawon. Lareke tembung sampeyan iki mengke badhe teng pundi? Aku ora bakal mendho, Kok. Nggih, terus. Sepisan iki tetep goleki titising Widawati. Sing kaping pindhone aku ora trima. Biyen jaman sugengku diora arek dening titising Bathara Wisnu. Sing saiki nitis marang Nalendra Ndarawati sing jenenge Prabu Bathara Kresna. Kok lelego rasane atiku yen durung lebur cintang Malaspati. Arep tak orek-orek jenenge wong Ndarawati dene iki. Wah, wis. Lah ana tulis iwang midhiyen wong sabar lan narima kinanjar dawa muri sugi kadang pawong mitra kinacek ing sasama ing yung sampeyan ngrasani titising Wisnu melih niki mengke badanipun ajeng dadi napa niki mengke Gus? Awak mlaku dedemitan, Kok. Pripun? Arep mlaku dedemitan. Ketapno wadyabala senegoring tarang gantungan dina iki. Upami kula pamit ngoten pripun? Kula nggih mboten nderek ngeten pripun.
Ora melu. Mboten mawon kula niku awak kula niku pating greges sedaya. Nek nganti dine kowe ora melu marang aku, wiwit itunging dina kalungguhan iki selawase kowe aja melu aku tak pecat dine iki. Allah wis. Kaya laris-laris senengane mecati kancane. Nggih pun monggo kula dherekke. Kula kirapi wadyabala pawanggantukan ing kalanggan mangke, Gus. Pramana manguswa nyung brengeng kadhi karonan ing kaswase. Nanging marga menalat pengrisang ganta wastrat maca. Tuan sembah niring ulun kapur-puri sang merubeng rat sahanane ingkang sahanan ingkang nikanang sihing dasih nikanang sihing tasih mawe buka sawegung
Rikata dian brata sing ngampu puling bang pintu luwadi sarira hangula dumung yen ngandika gumaleger obak kang bumi prakampo Pitana aninggih nagari pundhita punika ingkang kaegwadipun Sosilareja eka sawiji hadirinumih Pancasilareja dasaring praja limang perkara ingkang wis kacetha mahanani tata raharjaning bangsa nadyan kathah titeng ingkang sinungging pertiwi kasonganing ngakasa kinapiting samudra laya racak sami wanggana raras nanging datan ngadingkang ginubit ing dalu mangke nagari satunggal darbe nama sadosa nenggih sinebating projing ngamarta wis kasusuring projing manca nagari negari ingkang ageng agung dasare ayem turta inggih ayem winasta nagari ingkang ageng hawit nadyan datan jembar tebani langing gedhe wulu pametuni pinter para kawulane turta lumintu penguripane nagari dumadi saking daratan tuwin samudra mila sugih supitan sungapan kang sarta pelabuhan dagang layar tan ana pedote candhak kulak datan kuji wula betebe sang sayani dalan among taniyadul mungkul yang telaten anggenipun ngulah tetanen temah bumi cengkar dadya subur lemah grasak dadya makmur pari palawija kanang kitri tuwuh ambiyet wingon kaya manglung-manglunga wit-witani sinebat negari ingkang agung labet jero tancepe jejeg adiki padang jagati dhuwur kuku sadoh kuncarane jejeging hukum lan ganjar lumaku adil pramila datan moka kalamun aruming bangsa ngamarta wis ngasusura dumugi manca nagari winasta nagari ingkang ayem ketitik indenge praja ingkang samya guyub rukun gotong royong senggun bangun praja sarta datan tilar kewajiban lumentah keluarga yang pribadi lanang wadon gedhe cilik anom tuwa racak bodho waras-waras awake tekun pangibadahi sembulur rejekine sayuk pasarawungane kecukupan sandang pangan papan panggonan kelawan pawiyatane sinebat negari ingkang ayom krana sagung nayaka praja ingkang sami hambek wicaksana berbudi balaksana wis kacetha dene sang bebauning praja tansah netepi pangandika jujur kelawan prasaja datan ati hangun jati jandiyen iya yen ora ya ora lah sinten ingkang minangka gegununganing nagari ngawarta jejuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira guna panikrama dharma mangsa dharma putra sinebat sang ajata satru Nalindra gung binara hambek adil para marta dasar adem perintah drata gedhe danane blobo marang bondo sudira ing rananggana tatas titis yen ngendika
temas sinudan dening para kawula dasi lah pamangke sanata nampi swanipun Kang Rayi munggul pawenang Raden Werkudara dalah Kang Rayi ing Madukara kasih Raden Harjuna Raden Janaka datan Bintara dangu anggenipun lenggah kepareng nampi rawuhipun Kang Raka Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Narayana ingkang gegandhengan kunca kaliyan Narendra Mandura Prabu Baladewa sasamunipun satata lenggah mangkono wijining sabda pangandika Prabu Puntadewa rereh ririh ngarah prana sidendrening pasewakan wadyagung tanpa sabawa kapraban dening sang narpa Sritinon
ing pasewakan busana sutra maneka warna sebab puspiting udiwana myang panjrakang sarawarukma ranggeng manik narawata Prabanya sumira Kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring tadit wimbo gegondo mripinging ya jagat masisane Bathara wayah Bathara jagat ya jagat dewaku mangkita duh Kaka Prabu Sri Bathara Kresna dereng sawetawis dangu rawuh paduka wonten ing madyaning Praja Ngamarta rijing ngandika kula pun Puntadewa ngaturaken pasegan panakrami perbagi kunjuk wonten ing ngarsanipun paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndrawati. Oh inggih, Yayi. Dat katedha kalingga murdasa panakraminipun Prabu ngremenah dhumateng Rakapa ring Ndrawati mboten langkung pudiastawalipun keng Raka kemawon kunjuk oh Yayi. Sangeping pamundi kula kawula pundi saengga jimat paripe.
Mugi kasekecakno lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu kasirnakna Durgama kang sangga runggi. Karengku nagari Ngamarta tanpa benten nagaring Ndrawati ageman paduka pribadi Koko Prabu. Oh inggih. Sampun boten kirang sekeca malih anggen kula menika marak wonten ing abiyantara paduka Prabu Puntadewa. Koko Prabu Baladewa. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka pareng orijingan dika kula pun Puntadewa ngaturaken pasgan punakarambi perbagi kunjuk ngersanipun Koko Prabu Mandura. Inggih Yayi. Sampun kula tampi adamel bingah rosing manah kula betul langkung. Budhyas tamanipun Ngoraka kemawon kunjuk Yayi. Sanget anggen kawula pundi saengga jimat paribe. Mugi kasekecak lenggah paduka kasrenakna Durgama kang sangga runggi. Inggih, sampun mboten kirang sekeca malih anggen kula menika marak wonten ing abyantaranipun Prabu Puntadewa. Driteng Kresna kakangku. Durung suwe prapane Driteng Kresna kakangku ana praja Ngamarta. Basaku wae kunjuka. Dimasena wis ndak tampa. Ora limat pangestuku wae tumuli tampanana Yadi. Ndak pundi ning pasondulan Jadya Cahya Nur Cahya. Baladewa kakangku bektiku wae kunjuka. Sena wis ndak tampa sira ngaturke pangabekti marang pun kakang ora limat pangestu wong tuwa tumuli tampanana Yadi. Ndak pundi dadi jimat Koko Prabu rijingan dika kula pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Iya. Dimas Kaipe wis ndak tampa sira ngaburke pangabekti marang pun kakang pangestune wong tuwa tumuli tampanana. Sangeting pamundi kula kawula pundi sehingga jimat paribe. Koko Prabu Mandura bekti kula mugi kunjuk Koko Prabu. Oh iya. Bapakne Abimanyu wis ndak tampa. Ora limat pangestune wong tuwa tumuli tampanana Yadi. Samanggen kawula pundi sehingga jimat paribe. Duh Koko Prabu. Andadosaken cingak ingkang sami kepareng lenggah rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi kenging kawedari ngakatnah tumunten kepareng paring dawuh Koko Prabu. Oh inggih Yayi. Estunipun gawok lan ngungun ing raospun Kakang Ndramati tanpa pindan jebul. Praptanipun Rakapara ing negari Ngamarta menika ing mangke tinanggapan prayogi dening para kadang Brata Pandhawa. Malah saking kepara kelangkung panyubyana-nyubyanipun dumateng praptanipun Ngoraka. Namung kewala Yayi. Wonten gimbalaning raos ing nedya kula njelaken ngersa paduka Prabu mila keparenga midhangetaken pangendikanipun Kakang. Nun inggih Koko Prabu. Sampun sak mestinipun jernyatanipun paduka ingkang momong para kadang Brata Pandhawa. Menapa ingkang saged kula aturaken ing ngarsa paduka Koko Prabu Ndrawati duh Koko Prabu hanjrah ingkang puspita run kasliring samirana mri
oleh raras renaning driya Yayi Samyaji. Malih-malih menapa Yayi? Sawetawis Dwi Candra etanging kalanggan mangke negari Ndrawati menika keparak ing pagering. Negari Ndoraka menika ketaman pegebluk Mayangkara. Kathah para jalma ingkang sami nandhang wiyadi kathah sesakit nadyan dereng kathah ing pepejah. Nanging semanten nuwuhaken waswata sing manah. Mongkono pinten-pinten pambudidaya menapa kewala ingkang katindakaken lebet nimbali para pinter. Para wiku winasis miwah para sewa sugata menapa dene para mimpuna supados musadani rengkaning Praja Ndrawati. Nanging Yayi, sedaya kula mau cagar datanpa karya. Gagar wigar datanpa karya. Ing salah satunggaling mancipun Kakang lampahipun wonten sanggar pamujan. Meminta senugraning Hyang Agung kula nampi wisik ingkang dibeling karna bilih namung para kadang Pandhawa ingkang saged ngusadani risaking negari Ndrawati menika kala mau Yayi. Waduh, Koko Prabu sanget mboten nginten bilih negari Ndrawati menika nampi pacobaning jagat. Oleh ning nyatanipun sampun sak mestinipun para kadang Pandhawa ingkang kedah jemangkah hambirat memalaning Praja Ndrawati. Koko Prabu tumunten kadhawana kula sak kadang boten badhe suwala. Malah aku nggumun setahun jembleng serendeng. Dene negara Ndrawati ketaman bekebluk sing gedhe. Ya nadyanto kaya mengkono yen pancen ana dawuh Kakang Barep lan Kakang Kresna aku ora bakal selak. Dina iki uga aku bakal budhal marang Ndrawati ngusadani bekebluk negara Ndrawaka kuwi mau. Semanten ugi kenraying madu kula boten badhe swaling kayun Koko Prabu. Menapa Koko Prabu? Tumunten kadhawana para kadang sampun semadya lair tumusing batos. Yayi. Astunipun malih-malih menapa? Pratanipun Kang Raka ring Ndrawati ingkang tansah sesandingan kaliyan Kang Raka ing Mandura menika. Tanah sanes ujubing raos Kang Prabu ing Mandura kinarya paseksen badhe atur kula kunjuk ngersanipun Kyai Prabu Puntadewa. Menapa denipun kadang sanesipun? Waduh, Yayi Werkudara. Malah aku jembleng serendeng. Negara Ndrawati kok ketaman bekebluk Mayangkara. Kok ngono ki piye? Awit ngene Werkudara. Nalika samana praptane Kyai Prabu Kresna negara Mandura ki mau ngampiripun Kakang. Kresna ki mau semune sungkawa penggalihe. Ngendika yen to negara Ndrawati mau ketaman bekebluk Mayangkara. Ingkang badal saliring reh usada lan pambudidaya. Mulane nalika semana ngrantes penggalihipun Kakang ngantipun Kakang Mandura prapta ing negara Ngamarta ki mau pengangkah supaya pun Kakang ki nekseni bakal pengendikane Prabu Narayana marang para kadang Pandhawa liyane. Mula aku nggumun. Lagi iki aku ngerti tok penandhangi Kresna ki mau temenanan raguyonan. Yen to negara Ndrawati ki mau keparak ing pagering. Mula Yayi aja nganti dadak wigih ringa-ringa. Yen to negara Ndrawati nandhang mengkono tenan ora sah dadak sesuk-sesuk mestine para kadang wis sawega. Aku wis kandha ing ngarep aku saguh dadi cagak minangka tuwak aja nganti rontok siraping negara Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu monggo paringa tumurya paring dawuh ingkang kanthi terwaca. Inggih Yayi. Ngaturaken panuwun Yayi.
Mboten wonten sanes kejawi Kyai Jimat Primasa ingkang badhe kula suwun ngampil kinarya tumbal wadaling negari Yayi. Kagiatri sang kapirang rinangkul dinempit kampit dosang retnaning bawana hing nyuwaki tukang malangati nyuwaki tukang nenasing tias nyuwaki tukang kudu garing Permara manguswa miyung ngambrengeng kati karonaning kaswasyaning malagoman malatung Permara manguswa nyung ngambrengeng kati karonaning kaswase soroting pandam sumulo hamadangi jroning pasarian remu-remu kalingan angrangan sang Dyah Manahengkung ya jagat wasisaning Bathara sun mes padhakake iki kaya suwane iki Lurah Petruk kantong bolong oning Praja Ngamarta mengkuta Petruk padha bagya sapratamu oh inggih pangestunipun Gusti kula Prabu Puntadewa wilujeng lampah kula bekti kula mugi konjuk Gus ya Petruk wis ndak tampa wong edan Petruk padha bagya sapratamu oning negara Ngamarta dina iki Petruk kantong bolong pangestunipun Ndara kula Wijasena wilujeng lampah kula bekti kula mugi konjuk ya wis ndak tampa Petruk padha raja pratamu Petruk pangestunipun Gusti kula Raden Janaka wilujeng lampah kula Petruk padha bagya sapratamu
Inggih Ndara Kresna wilujeng lampah kula bekti kula katur Gus. Petruk wis ndak tampa. Wah, wong edan Petruk padha bagya sapraptamu Petruk. Pangastunipun Gusti Prabu Baladewa wilujeng lampah kula wonten ing Sambikala. Petruk nun. Tumuli matur Kang Praca mungguh apa kang dadi wigatine. Dene jeneng sira prapta ning ngersaning sun datanpa timbalan dene iki Petruk. Inggih. Para kula menika matur namung lepatipun kula nyuwun gunging samudra pangkang sami. Sawan kula menika menawi priyagung luhur kula menika dipun duta nanging gandeng mung sak derajating Petruk. Kula niku trimah dados kengkenan ngeten kemawon. Sing ngongkon kowe sapa? Nuwun sewu menika kula tirakaken ingkang ngengken kula menika kakekne Semar Badranaya. Murih boten wonten tetembungan sudaning titipan undhak ing pawarta. Mengkono Petruk. Nggih. Surasane kepiye Petruk? Ngeten. Umpaminipun undhak ing pawarta wonten ler desa mriki niki wonten ula gedene mung sak jempolan sikil. Mengko dugi Prambanan mriku, galuh ning kono ki eneng wujuding ula kuwi mau gedene ki mung sak pupu. Mengko pun dugi Darah Nyoja mriku Sleman mriku galuh ning kono ki eneng ula gedene sak glugu niku ingkang sinebut undhak ing pawarta. Nek sudaning titipan, alah sakniki pun ngrembyah kok Gus pun ngrembyah. Niku saestu bantuan keng nginggil niku ketoke grojok-grojok niku tekan ngisel mung kricik-kricik niku pun kulina kok Den. Mangkono Petruk nggih. Truk Nawala iki aturna marang Gustimu Prabu Puntadewa. Nek nganti ning teteling lak gulumu sing kanggo ijol. Lah. Ngeten niku dawuhe bapak niku nek ngendika niku pating trembong mboten cetha nika ning niki Nawala seratanipun bapak piyambak niki. Iki tulisane bapakmu nggih. Mboten cetha ta niku. Iya Petruk ning iso kena diwaca. BK Ciluro monem ciro ciciluro cimonem cinem. Iki ladrang wilujeng menawa betul. Alah keliru. Lah kaya keliru notasi latihan mabeki PKK. Nah niki laras niki. Iki Nawala saka bapakmu nggih. Iya Petruk. Wis ingsun tinupeksa dina iki. Yektine dina iki bapakmu Semar bakal ngampil wujuding pusaka negari Ngamarta. Pustaka Jamus Klimasada. Heh! Gak dingke napa niku? Bapakmu bakal ngayahi kewajiban ya kuwi mbangun kahyangan. Bapak, iya pancen mengkono. Lah, mula dalan ngarepku kena 1/4 meter. Jebul bapak duwe gawe ya. Lajeng kersanipun ngados pundi menika, Gus? Petruk nun. Kowe ngerti dhewe piyai sing rawuh ana mburimu ki mau sapa? Sinuwun Sang Prabu Kresna dalah Prabu Baladewa. Piyai loro rawuh ana kene iki mau. Pancene mono nunggal sedya kelawan jeneng sira. Liripun uga bakal ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada Petruk. Nuwun sewu Prabu. Semunipun praptanipun Petruk kantong bolong menika nunggak karep kaliyan kula. Ingkang mongko ngajeng kula sampun matur bilih kula badhe mundhut ngampil wujudipun pustaka Jamus Klimasada. Nanging semunipun paduyayi menika supe menapa kang dados atur kula menika kala wau ya Prabu. Nuwun sewu. Kula niki Prabu Kresna estunggalipun badhe ngampil pustaka Jamus Klimasada. Iya Petruk. Merga negara Ndrawati ketaman begebluk Mayangkara. Bisane Waluya Jati kudu tilumbalan pustaka Jamus Klimasada. Oh, ngeten. Iya Petruk. Elok niki, guys. Aneh niki.
Ndorowati ketaman pegebluk Mayangkara niku critane niku napa, lakone napa, dalange sinten, tanggapane pira. Lho niki. Nembe niki. Kula gumun. Kula niku wong cilik, ongklak-angklik lungguh lumawon dingklik. Lah wong ditunggu karo Bathara Wisnu kok pegebluk niku gek pegebluk sing pripun? Coba dipun teliti rumiyin. Mentah negara liyane sing ora eneng Wisnune mongko panggombakan Ngastina, Kumbina, Ngamarta, Mandura. Sedaya mboten wonten pegebluk Mayangkara. Nuwun sewu niku dipun cek rumiyin menika Gus. Estu. Dipun teliti langkung rumiyin. Menawi pegebluk estu, lah monggo dipun aturaken sinuwun Ndorowati mboten napa-napa. Nanging nuwun sewu lho menika wong bature dhewe wae butuhke pusaka lima sada. Lah kok malah arep diaturke ning kono-kono. Lho niku nak nggih nuwun sewu dipun petang rumiyin Gus menika Gus. Petro, Nun. Kowe kok semune ngina karo aku, Petro? Petro, Nun. Kowe semune ngina karo aku. Nuwun sewu kula mboten ngina panjenengan niku mboten. Petro. Anggepmu ki apa, he? Kowe wani adu sap lawan Prabu Kresna Ndorowati. Kresna kuwi mau Ratu Ndorowati. Ratu ditonton wae. Ditonton. Wis gedhe labuh labete Kresna marang para Pandhawa. Wis gedhe labuh labuhe Ratu Mandura marang para Pandhawa. Kaping pira Pandhawa ngalami poteng? Kaping pira Pandhawa ngalami pacoban? Nglakoni pacobaning sing bisa madhangi swasana ya mung Ratu Ndorowati, Ratu Mandura. Geriyen. Teng mriki lho eleke niku teng mriki. Nek perkara labuh diketok-ketokke. Ini ning nuwun sewu lho, kula tetep mungkur lho niki tetep mungkur mergane nuwun sewu ratu ingkang nedengipun Sinimaka menika mboten kenging dipun singkur. Niku pakeme cara pedalangan Klaten ngeten niku wau. Petro, Nun, aku singkuren ora dadi baya pengapa. Ah, mboten. Kula mboten wani. Panjenengan nek ngeten niki malati kok pun mboten mawon. Nuwun sewu. Menawi perkawis nabuh linabuh jane piwulang suci sampun nyebataken sapa sing sok ngatonake jiwane niku pertanda yen asor jiwane. Para kula sampun nate dawuh yen kowe dedana, yen kowe weweh, yen to kowe tetulung marang sapa wae, yen to kowe peparing bebasane mbok ulungake tangan kiwa, tangan tengen aja nganti ngerti. Yen kowe ngulungake nganggo tangan tengen, tangan kiwa aja nganti weruh, aja meneh kok kono-kono. Awake dhewe bae ora tau ngitung labuhan kang ditindakake. Hal nek puna nek le. Wis ping pira aku labuh ning para Pandhawa, wis ping pira iso madhangi swasana. Nyatane mengkono, Petro. Wis ping pira leku labuh marang para Pandhawa. Ning endi para Pandhawa madhangi negara Mandura iki kapan? Lali to sampean. Lali sampean iki. Angel dite wis entek mesti lali sampean iki. Lho. Nuwun sewu, kepeksa kula ngungkurake tenan niki. Saestu niki nuwun sewu lho Gusti. Iya Petruk ana dadi baya pengapa nuwun sewu. Saman Geger Mandura sinten sing madhangke? Lho, Geger Mandura sing endi? Kangsa Dewa gawe untran-untran ing Mandura arep ngrubuhke panguwasane Prabu Basudewa. Ngene kadu jago menungsa, jagone Sengkapura, Suratri Mantra utawi Raden Sudaman. Nek cara desa ngarani Raden Suradi ngoten mawon. Mongko jagone kasepuhan niku lari saking Saptawarga pun Raden Bratasena. Niku tesih meger-meger teng mriku. Suratri Mantra pecah dening Raden Bratasena. Ning Ndara Bratasena ora tau kandha-kandha. Aku wis tau labuh ning Mandura kok, Truk. Dereng tau mung kendel mawon. Lang dheweke niku piyayine meneng kok. Niku meng dereng. Kangsa mudhun saking panggung goleki wong ireng kalih wong putih. Jenenge Kakrasana kalih Narayana. Disandak cek dicekiwing pepetke pupu dikempit cah loro niku ora iso obah pun meh mati cah loro niku wau lho niku ning saya kendho genipun ngempit
lari kalih saged namake Cakra kalih Nenggala. Ning napa sebabe kok nganti iso namake Cakra Nenggala? Merga napa? Kendhup pangempiting Raden Kangsadewa niku merga dadane Kangsa ketancepan panah. Sinten sing manah? Lho, sinten wingking sampeyan niku Ndara Janaka. Ya ora tau kandha-kandha, wis tau labuh ning Mandura kok terus dene mate niku. Lho. Ning sing dilabuh rak ya mung Prabu Mandura tok. Alah, sampeyan lali. Nalika dhaup kaliyan Dewi Jambawati dicolong kaliyan Ratu Ngikacakra Prabu Wahudaya. Sinten sing ngewangi? Nggih Ndara Janaka. Rak ya mung kuwi ping pindho. Arep ngopo? Nalika dhaup kaliyan Ndara Rukmini, kembang-kembang pring Narayana baut maling putri konangan Ndara Permadi. Lho, genah ping pindho niku. Lagi ping pindho, ping telu. Sampeyan lali. Nah, sampeyan dhaup kaliyan Ndara Setyabama. Lho. Wah, mang Triti estu niku. Lagi ping telu, ping papat. Sampeyan arep nggayuh randha tempel. Lho niku sapa sing nulungi? Sing nyelametke sampean sapa? Ya mung Ndara Janaka, ngaten niku. Perkawis labuh monggo ning bakenipun kula sopan mriki niku mboten sopan Prabu Kresna Prabu Baladewa. Sing kula sumani menika Prabu Puntadewa. Secap sekelimah pengendikanipun Gusti kula Prabu Puntadewa menika ingkang kula pundi-pundi. Bumi gondang ganjing, langit kelap-kelap katon, leriginin sang alis risang mawe gandrung. Waduh, Kyai Prabu. Kados pundi menika Yayi? Semunipun Petruk pantun kaliyan Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu. Sawetawis kula aturi semeni Petruk kantong bolong kula sinuwun. Prayoga kowe ngenten ing jabaning kutha luwih dhisik. Paripurnaning pasimakan sira bakal ndak timbali sapa ingkang menang nampa pustaka Jambus Klima Sada. Inggih. Mekaten kula nyuwun pamit. Mangkono Petruk inggih ya Petruk duga-duga digo ngati-ati aja kongsi lali ya Petruk. Monggo kandhene tumuwu salami mung awas deling. Ana kidung rumangsa ing wengi teguh ayu luputa wing lara luputa bilai kabeh jim setan datan purun paneluwantan ana wani ing Koko Prabu kula nyuwun pangapunten ingkang agung inggih labet perkawis menika kala wau Koko Prabu. Inggih, mboten dados menapa menika Yayi. Esdining manah gegandhengan Koko Prabu ingkang paring dawuh langkung rumiyin.
pramila kula badhe netepi ucap kesagan kula benjang purnaning gati klima sada kawangsuna dhumateng keng rayi Koko Prabu. Yayi sepinten bombonge manah ngraka kula Indrawati ing titi mangsa menika kepareng ngraka nyuwun pamit saking Rasa Paduka Prabu kula boten badhe supe purnaning gati senaning wiyadi negari Indrawati tumunten kula aturaken wangsul ing Rasa Paduka Prabu Puntadewa. Nggih Koko Prabu mboten langkung sembah kula ingkang wiring jengkar paduka jeneng Koko Prabu. Dewa Narapati duwe nareswara kresna kalanggung ing tresnanira mring Jabanon sinawi mangka pisahung hiwanipun ing Prabu arakanto nyuwun pangaksama Yayi sampun cekap betahipun Yayi Prabu Kresna tumunten wangsul ing Praja Dwaraka. Mongko raka para ing Mandura menika dados seksi menapa ingkang dados ucapipun Nyai Kresna kala wau. Meninggih Koko Prabu saking kodenging sutaninggalih Kanjeng Koko Prabu Indrawati awit saking pepetenging praja. Ingkang mekaten duh Koko Prabu keparenga semene sawetawis wonten negari Ngamarta. Yayi. Mboten sekecara sing manah kula. Bareng kakang nyuwun pamit Yayi. Kakangku wae tak luputake. Ana apa Yayi? Ya gene ing atase Pandhawa kuwi raga 5 jiwa siji. Ngulungi pustaka jamus ingkang ana gegayutane kelawan pati uriping Pandhawa tanpa taren karo sedulur. Ing ngarepun Kakang wis midhanget kesaguhaning para kadang marang Koko Prabu Indrawati. Janaka wonten pengendi kowe ngadhawuh Koko Prabu? Mana gagi bubana kang padha sibing sun kundur ngedaton. Nyuwun pamit madal pasinan madu Kanjeng Koko Prabu. Kocap nalika samana. Purna sabdanipun Sang Prabu Puntadewa sigra kundur ngedaton. Tedak jog saking pelenggan dampar bentara kargedheg jengkaring sanata. Jenandra ngadi renteng-renteng kang runtungan. Oh
dhisik ya nduk anakku sing ayu dhewe anakku sing setinik-tinik anakku sing sedenok diblong grelimbo ana dawuhmu apa mak seneng ora kaya bengi iki bunga kang tanpa upama dene iki kelawan aku bisa sowan ning dusun tempel Desa Borangan Kecamatan Manis Renggo Kabupatene Klaten ya nggih oh ngono ya mak selawase urip awake dhewe dadi dalang wis pirang-pirang taun iki mayang ning tempel iki lagi pisan iki kok mak iya kuwi nek reneng wahyu keblasuk ora mungkin tekan kene kok nduk lah iya sowan mrene kanthi wilujeng nganti marang para kadang-kadang wira pradangga nganti marang panjenengane ibu-ibu Waranggana nggawa gamelan kang omah wayang kang omah ceper lah iya aku ya nggumun kok mak piye ing ngatasé mung sak RW kok iso wayangan iki nek ora piyayi luar biasa ora mungkin to mak mulane nuwun sewu ya nduk ya kanca-kanca pengerawit among rasa tepuk tangan kagem marga tempel kene sak RW lho nduk lha iya apa panjenengane Pak Suryadi Pak Kepala Desa ora pekewuh to nggih pekewuh piye ing ngatasé piyai sak RW iso wayangan mosok Borangan sak kelurahan ora iso wayangan ya bangeten to nduk mulane kuwi ya muga-muga iki kanggo perintis tumrapi warga agung ana ning Borangan kene dusun tempel mung sak RW keparang bisa wayangan sok taun ngarep panjenengane Pak Suryadi genti ngeriki marang kabeh prawadya utamane marang warga masyarakate Borangan bersih desa wayangan ya mak ya iya ora kudu awake dhewe wong Klaten iki dalange ya elok-elok hebat-hebat etan kono etan kali iki ya kakang-kakangku ya luar biasa kabeh saka Mokaton lah iya ngono ya mak iya pelindunge iki sapa panjenengane Bapak Suryadi Bapak Kepala Desa ya mak iya penasihate panjenengane Bapak Walidi penanggung jawabe lah iki Pak Jarwadi ketuane RW nduk iki nduk waduh sing ngagem jenggot kaya Begawan Bisma kuwi lho nggih ya mulane kuwi ketuane panitia panjenengane Bapak Suripto tuwin Bapak Ngediman oh ngono ya mak panjenengane nuwun sewu sekretarise panjenengane Bapak Supono bendaharane panjenengane Bapak Sunari oh iya sing rawuh ning nggone dhewe rawuh apa wong aku di sanggong ning nggone Mbah Tunggara ning Temuwireng kono kok nduk oh ngono ya mak rikalane aku golek duren nduk delalah arep budal golek duren ki mau Mbahku Tunggara ki telepon Mas mang mriki cepet-cepet nggih ampun suwe-suwe niki enten piyayi tempel Borangan rawuh mriki ajeng nimbali panjenengan oh nggih aku ya budal ning nggone Mbah Tunggara nduk ning Temuwireng kono oh iya ya Mbah Tunggara iki kejaba pengerawitku ya kuwi guruku nduk oh iya guru oh ya penjinak ular oros ya jenengane Mbah Tunggara ya kaya ngono kae nduk wah iya sing rawuh ning gone dhewe utawa ning Mbah Tunggara siji panjenengane Mas Supono Pak Supono sing kaping pindhone Bapak Sunari nek ora kleru Pak Sunari iki sing dienggo pondokane kanca-kanca mau ya mak kengrayine panjenengane Bapak Suripto nduk lah iya sing kaping telune nek ora kleru panjenengane Bapak Sumarno sing kaping papate Bapak Tukimin oh iya ya mak bloko ning gone dhewe bloko piye Mas niki tempel niku ajeng wayangan jenengan pengen nimbali jenengan nek sambatan pinten Mas niki Mas lah iya lah aku ya matur pun sing penting melampah mawon wong nyatane mung sak RW kejaba sak kelurahan aku wani nggawa pukul nduk tenan aku wani nggawa amer ning gandeng mung sak RW kita hargai masyarakat kene sing suwe ora tau wayangan ben iso wayangan oh iya kene iki mergane senengane ketoprak kok mak ya padha wae kuwi ya budayane awake dhewe oh iya sinduk sing mbau reksa desa tempel teko nduk sik nduk
Sik. Oh ngono ya, Mak. Wis jarno sik engko timbanganin angis nglesot. Lah iya ya, Mak. Wah, tenan, Nduk. Bungah kang tanpa upama ki bareng aku dipercaya karo warga tempel, panjenengan Mas Sunari maringi panjer dan sebagainya. Kelakon bengi iki suwaning kene dipamparke ning lapangan. Adak lupiya pikiranku mung sak RW, kuwi pasti kuwi mau ya mapane iki mau ya ning tengah desa utawa terope iki mau ya biasa-biasa saja. Ning jaba disewake rijing semene gedene. Lho Pak Lurah, niki sak RW lho Pak nyewa ngeten niki Pak Pun. Wonten luar biasa masalah panjenengan rukune saestu Pak niki Pak. Oh iya ya Mak. Oh panjenengan penggalih menapa mboten isin panjenengan mboten wayangan Pak Lurah. Lah iya mulane kuwi. Oh iya. Terus semua panitia kabeh ki mau nemoni awake dhewe nyalami awake dhewe kabeh ki mau manggi marang awake dhewe gek sopane ora jamak nganti aku dhewe malah pekewuh Nduk. Oh ngono ya Mak. Luwih-luwih panjenengane Pak Suripto, Pak Sunari kabeh putrane Mbah Cipta. Mbah Cipta gegeduke mbako ning wilayah tempel kene Nduk. Mula ora aneh omahe apike ra umum. Oh ngono, limasan ya mengkono kae ora hebat. Ya mung limasan omah limasan di resiko kok Nduk. Resikone ya apa? Siji, kudu nggelar budaya minimal wayangan. Ngono ya Mak. Daleme Pak Sunari nek nggo wayangan mah luar biasa Nduk. Lah iya ya Mak, eloke kaya mengkono ya Mak. Gek eneng iwak lohan barang koi kok lohan. Jan pengendar kuwi teko dok ora gelem madang mung nyawang iwak wae. Oh iya ya Mak, kelingan sing ora-ora jaman dhek mendem kecekel ning terminal Klaten kae lah. Lah yen mulane Nduk hebate yang mengkene iki mau. Persatuan dan kesatuan warga ki aja nganti padha diobok-obok dening kahanan sing elek. Oh ngono ya Mak. Penting banget rukun ki mau Nduk. Rukun ki mau gayuh dhuwur dadi ndek, rukun gayuh adoh dadi cedhak ki wong rukun. Duwe dulur 1000 ki mung kurang nek mungsuh siji ki tumrape ngaku kokean. Oh ngono ya Mak. Grapyake kaya ngono kuwi jantenan seneng banget Nduk. Wis penghargaan ning awake dhewe sak kanca daharan ya maneka warna lawuhe nak irung tak hitung ki mau 7 Nduk tenan. Kancaku ya eneng sing kabeh diratani kabeh ya eneng. Gek nyalip ki anu. Lah iya mula seneng banget paribasan Nduk. Nek sing duwe omah masyarakate panitiane nyambut marang awake dhewe kanthi ikhlas lahir batin yang ngono ki mau, upama mulih kok kene iki ra nggo dhuwit ki ora masalah. Tenan kuwi. Oh ngono ya Mak. Dhuwit ki apa to Nduk? Pakake wedhus ora doyan kok nggih tenan. Ngono ya Mak, ya syukur ya Mak. Ya alhamdulillah lho ki wakile Danyang Cikal Bakal wis teko ya. Oh iya. Nyuwun slendro Mas Welut, slendro songo Mas Welut. Niku saenipun Mas, nuwun sewu mboten kok nama kula niku. Pengendar kula niku nom dadi banter kuthukane. Pun ampun anu Mas, pun disuda sithik Mas. Oh iya. Ora perkara elek anu lho, ora perkara elek gendaramu lho, iki perkara volume lho Le. Gendaramu ora umum, ora di make gendaramu apik kok. Kowe iki apa-apa apik. Tekon. Lah iki mulane kuwi. Ya muga-muga kanthi anane merti dusun bengi iki warga agung tempel Mborangan kene pinaringana karahayon katentreman tebih sambikala pinaringana kesehatan panjang umur lan mulya saturun-turune ya Allahumma amin. Wis wancine tansah dielingke padha indane biar bersamaan
Pepeling karya Ki Haji Anom Surata. Almarhum Ki Haji Anom Surata ya, Mak. Wis diaturake iki panyuwun kok, Nduk. Panyuwun saka sapa? Panyuwun saka para bapak-bapak seluruh panitia. Iki mau sing nyerat nek ra kleru panjenengane Pak Desukis. Oh ngono ya, Mak. Eneng tindihe pira? Jirolu papat. Kok 500 ya ora genep iki lho. Mbok yo petang atus ya Pak, petang atus alhamdulillah matur nuwun sanget berarti lagu nu siji iki 200.000. Oh iya. Mergane panjiwone siji pepeling kaping pindhone rujak jeruk. Oh ngono ya Mak. Matur sembah nuwun sanget tenan kok Nduk. Nyenengke kok suwaning kene iki. Lah iya penonton ya akeh sing do lenggah ning mburi gamelan. Oh ngono. Saiki penonton saiki barang sing lumrah nek limbukan kundur. Gara-gara kundur ki mau barang sing lumah. Sebabe ki apa? Saiki tontonan ki akeh kok, Nduk. Contone media sosial kaya dene TikTok, YouTube lan sak panunggalane kuwi akeh. Oh ngono. Nek jaman dhisik durung eneng TikTok, durung eneng Facebook, durung eneng media sosial ki mau, durung eneng TV lan sak panunggalane iki mau priyayi Jawa ki tontonane ya mung wayang iki. Wis saiki nonton apa wae kelakon wayang ning YouTube ya ning TikTok ya akeh. Malah bengi iki ya disiarke langsung lumantar YouTube Uyung saka Uyung Production lan TikToke Gapero Budaya. Oh iya ya Mak. Matur nuwun saking para panitia mengko ya diaturke rujak jeruke ya Mak. Iya no. Lah iya. Panyuwun lagu semene akeh Nduk. Oh iya. Diwaca Mak diwaca. Saya tak wacane sik. Bapak Jarwadi Pak RW. Waduh, nyuwun podang kuning bawa Pak RT selawe Asmarandana anggitanipun Pak RW. Weh, ya ya Mak. Ya nggih mengke kula aturaken Pak RW, Pak Jarwadi 100.000. Alhamdulillah. Lah iya. Ibu-ibu warga tempel ngersake Tawang Mangu Indah kalian Nyidam Sari. Ibu-ibu meso ngirimi duit kok Mak. Pira? 200.000. Alhamdulillah. Dan hebat ibu-ibu kene ya kompak-kompak kok Nduk. Nek ora kompak masa kelakon piyayi tamu terus kanca pengrawit, ibu-ibu pesinden sak sopirku kabeh dingoni kabeh kok nggih. Lah iya ya Mak.
Tenan kok. Lah ya kopen nek kaya ngene. Dari RT Peking. Oh iya. Iki nyuwun gandrung sinom. Weh ngono ya, Mak. Ya ning tindhihe pira? 100.000 lho, Nduk. Berat lho pikirane awake dhewe iki. Sebab apa? Nyuwune kabeh iki cara lawas enteng-enteng kabeh tur nganggo duit kabeh. Weh iya nek ora diaturke malah nyilakani. Lah yang sok taun ngarep nek wayangan meneh ora ditanggap. Lah yang ora Mak, Piyayi iki wis ngerti kok Mak. Ya muga-muga wae pendak taun Piyayi tempel kene ya wayangan. Lah yang ngono ya Mak. Iya. Sapa meneh? Katur Mas Dalang nyulanggamipun sarung jagung saking Pak Walid. Oh iya sarung jagung sing slendro apa sing pelak. Iso aku ya sing pelak kok Nduk. 150 iki. Oh iya. Ya diaturke ya Mak, diaturke. Wis arep bothok lagu keh banget Nduk iki bengi iki. Mudah-mudi Taruna Bakti nyuwun liwung kalih sumanding. Oh iya. Mudah-mudine ya hebat Nduk. Ngirimi 250.000. Lho piye ta? Gek seragam kabeh, gek sopane ya luar biasa. Sing putri-putri ya pengageme iki mau ya biru-biru ya sopan kabeh. Lah yang wah tenan iki meneh. Wah. Warga tempel nyuwun lagunipun Si Kucing Mas Dalang sehat selalu. Loh, Si Kucinge 50.000 kok nduk piye. Lah iya. Assalamualaikum Mas Dalang, nyuwun selamat badal, selamat Tombowati. Supados pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad. Mugi-mugi Bapak Dalang panjang yuswa, sehat saha laris selamanya. Lho saking Pak Tukimin Tempel. Weh, 100.000. Ya, ngono ya, Mak. Manut pira lho tingane. Allahumma sholli wa sallim ala Selamat Tombowati iki, Nduk. Dicicil Nduk, lire piye? Panyuwun saka Pak Tukimin ngersake selawat Tombowati wis dicaoske. Oh ngono, sing gending loro nyuwune, sing siji diaturke ning Manci Limbukan, sing siji diaturke Manci Goro-goro. Oh ngono ya, Mak. Mergo saking okahe para sing kepengen nyuwun lho, Nggih. Oh iya ya, Mak. Iya. Ngono ora dadi baya pengapa, sing penting matur apa anane. Oh iya, sinden nggawa papat iki bintang tamu loro sing pinggir dhewe mecuca-mecucu. Ngono ya. Bintang tamu seragame ya iso padha. Ya ngono kuwi. Ki sing mari iki Mas Welut iki ndayah. Coba sing pinggir dhewe iki gladi manuh gulang tepang jenengmu sapa Nduk Cah Ayu? Pinggir dhewe kene aja kono kae aku nyebut kae Cah Ayu ya ora mungkin. Lah kaya ember ngono ya ora. Cah Ayu. Oh iya.
Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbo, Mbak Sani. Nggih, sugeng dalu, Nak. Nggih, nderek tepang Gladiwano. Nami kula Wiji Lestari. Mbak Wiji Lestari saking Matesih Karanganyar. Metese Karanganyar. Nggih. Matur nuwun ya, Nduk, sampean kersa melu aku. Nggih. Iso nutup wirangku sebabe panyuwune saka panitia Bapak Suripto ki mau nambahi loro iso entuk siji wis alhamdulillah. Mergane ora ning dalang sing bengi iki nganggur ning kabeh mayang kabeh. Gek pesinden kuda lumpingku ki ndelale ya oknam. Oh ngono ya, Mak. Ora dadi boyo pengapa. Oh ngono ya, Mak. Apa aku kan di anu si nah ini ah cilik ning mentik aku ya. Tak tes ya. Oh iya. Ya dibujek-bujekke muga-muga tang mari ya, Mak. Ayane sing akeh kok, Nduk. Ya. Jenengmu Mbak Wiji Lestari saking Matese. Sampun kagungan putra pinten? Nembe setunggal. Nembe setunggal. Nggih. Ya.